kita bangsa kita memuliakan poro ayo tak dendo ayo tak dendo mboten rawuh Pakde nyantukani Pakde kula mantu mboten rawuh Pakde nanti cewer niki Pakde sing undang kudu sing luwih tuwa. Oh, iki menang pernah umure umure kalah. Umure. Wadul khusus. Mbah Mus gandeng. Iki sing gandeng Anis. Simbah pengumuman panjenenganipun saking keluarga sedaya para masyayikh para hadirin. Dipun aturi dahar siang wonten dalemipun Ibu Nyai Hajah Jamilah. Kula wonten bali sedaya para masyayikh para hadirin asuhun saking keluarga dipun aturi dahar siang wonten dalemipun Ibu Nyai Hajah Jamilah. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken kanthi acara terakhir Ini, kok, ada duduk. Ini, kok, ada duduk.